Rekomendasi hotel di Tawangmangu ya wa sing sespol ngene iki. Nah iki dadi aku neng Grand Bintang Hotel Bintang 3 neng Tawangmangu. Dadi iki bangunane tingkat-tingkat ngene iki ya wa. Nah iki sing tipe twin bed wa. Dadi kasure nek loro dadi iso kake join-join karo besti-bestimu wa. Nah terus iki aku neng tipe king bed wa. Kasure ombokol dadi saka gilbak dipung jojot-jojot karo bojomu wa. Fasilitas ben kamar wis enek TV, heater, teh, kopi, termin gede pol kae wo. Lah iki sing kok goleki wo, enek betape wo, dadi iso kok berendam ning ngene praengina nyeni sespol wo. Nah ben kamar barang wis enek balkone iso kok cangkruk karo nengeti pemandangan Tawangmangu wo. Wis wo gaske ning Grand Bintang Hotel Bintang 3 ning Tawangmangu karo dilek di Polo. Pokok harus di komen wah aku kok neng ngendi wah sesuk wah.